Bismillahirrahmanirrahim. Wa zalika utawi mengkono-mengkono faqatilul lati tabghi. Huwa ya zalik iku annahyu nyegah anil mungkari saking mungkar. Wa amal akhbaru anapun utawi pira-pira hadis iku faminha mongko iku saking akhbar ma utawi hadis ruwiya kang den riwayataken apa ma an Abi Bakrinis Siddiqi radhiyallahu anhu annahu setuhune Abu Bakar Siddiq iku kala dawuh sapa Abu Bakar Siddiq fi khutbatin ing dalem khutbah khotobah kang khutbah sapa Abu Bakar Siddiq ha ing khutbah telungatus papat. Ayuhan nas, he menungso. Innakum setuhune sira kabeh ku takrauna maca sapa sira kabeh hadhil ayata ing ikilah ayat. Watu awiluna lan padha nakwili sapa sira kabeh dimentafsirkan dengan tafsir yang jauh niku jenenge nakwili. Watu awiluna lan nakwili sapa sira kabeh ing hadhil ayat ala khilafi ta'wili biliha ing atase sulayane takwile ikilah ayat. Ya ayyuhalladzina amanu alaikum anfusakum rupane ayat ya ayyuhalladzina amanu alaikum anfusakum ya ayyuhalladzina he wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina alaikum natepono sira kabeh anfusakum ing awakira kabeh. La yadurru ora mbahayanikum ing sira kabeh sapa man wong dola kang sasar sapa man idzah tadaitum tetkalane napa oleh hidayah sapa sira kabeh idzah tadaitum tetkalane oleh hidayah sapa sira kabeh. Wa inni lan setuhune ingsun iku sami tu krungu sapa ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu dawuh sapa Rasulullah maming kaumin ora ana saking kaum amilu kang padha nglakoni sapa kaum napa bil ma'asi kelawan maksiat. Wa fihim lan iku tetep ing dalam kaum man utawi wong yakdiru kang kuwasa sapa man ayung kira ing yen to ngingkari sapa man alaihi mengatasi kaum falam yafal mongko orang lakoni sapa man illa yushiku angin meh-meh apa ayya ummah ing yen to mratani hum ing kaum sapa Allahu Allah bi azabin kelawan siksa min indihi saking ngersane Allah. Maksudnya ngerten niku. Sahabat Abu Bakar niku khutbah. Di dalam khutbah itu menyampaikan he wong-wong rungokno, kowe kabeh iku nafsiri ayat kleru. Apa? Yaiku ayat ya ayyuhalladzina amanu alaikum anfusakum. Maksudnya kleru piye? Wong-wong niku nalika napa niku ngrungokno ayat niki ya ayyuhalladzina amanu alaikum anfusakum he wong-wong kang padha iman kowe iku openono awakmu dhewe iku terus modele niku terus menengae terus amar ma'ruf israk raning sing gelem amar ma'ruf nahi mungkar utawa ya layak ya kendul lah la ya durukum mandola idza tadaitu mesti kowe ora apa-apa wis anger awakmu dhewe wis oleh pituduh. Eneng wong kesasar gak popo, eneng wong kesasar ora popo, eneng wong podo kesasar dalam segi ibadah utawa dalam segi akidah ini ora popo. Layadurukum mandola, eneng wong kesasar ndah ora, kue ora popo. Idah tadi itu nek kue dewi sing penting oleh pituduh. Nah, jerine Sayyidina Abu Bakar, kue ku kleru nek maknani ayatnya. Kowe kok ngono ki piye terusan padha meneng ae ora gelem amar ma'ruf nahi mungkar. Mergo wis ana ayat ya ayyuhalladzina amanu alaikum amfusakum. Padahal aku krungu Rasulullah dawuh ma ming qaumin amilu bil ma'asi wa fihim man yaqdiru ayyun kira alaihim falam yafal illa yushiku ayya ummahum Allahu bi'adzabin min intihi.
sapa-sapa nang ngene desa kuna ning maksiat padahal ya ning wong sing kuwasa napa niku kuwasa ngandani lah cara ngono. Terus dhewe ya menengae iku ya dikhawatirkan nanti Allah menurunkan azab terus sifatnya umum maksudnya ya sing maksiat nang desa kuno iku ya kena azab, sing ora maksiat ndah ya ya tetep melok kena maksiat kuwi mergo menengae ora gelem amar ma'ruf nahi mungkar. Artinya apa? Artinya ayat Al-Qur'an itu harus di ya dipadukan dengan hadis lah, ngono maksudnya. Dipadukan dengan hadis lah. Mungkin ayat Al-Qur'an ya ayyuhalladzina amanu alaikum anfusakum itu ya untuk posisi-posisi tercepet atau ngono cara umpama kita sakniki ngono ya kita itu hidup di negara Korea, kita itu muslim, kita itu salat. Nah, di pinggir kita saja itu ada kemaksiatan gini gitu. Ya, kita mau salat saja ya nyolong-nyolong ya zuhur sedelok terus kerja maneh. Ya dawuh kaya ora salat, teman-teman ndak salat dah. Ya itulah mungkin posisi seperti itu kita baca ya ayyuhalladzina amanu alaikum anfusakum. He wong iman sing penting kowe iku ngopeni awakmu dhewe. Nek iso saiso-iso kowe iku salat. Senajan posisimu buruh ning Korea, senajan kowe iku saiki ning Amerika. Kiwa tengen maksiat, kiwa tengen agama lain, di depan kita ada gereja, di belakang kita ada apa itu disko-disko ada. Ya sudahlah, kita di dalam gudang, kita karena kerja, kita salat sendirian. Ya itu mungkin posisi seperti itu. Ya ayyuhalladzina amanu alaikum anfusakum. Sawakmu dhewe. Nah, orang-orang tersesat, ya sudahlah. Nah, kita mikir, kok mikir napa? Umpama posisi kita ngono iku kok mikir, ngerasana kok mikir amar ma'ruf nahi mungkar. Kita ora di ora-ora iku wis ape. Lah, kalau posisi kita itu di ya seperti di daerah Bojonegoro dan sekitarnya dan pada zaman ini dan posisi ya seperti ini, posisi seperti ini amar ma'ruf nahi mungkar itu masih banyak dukungan. Nah, harus kita lakukan ngoten, maksudnya ngoten, jadi harus kita menengok pada hadis ma ming qaumin amilu bil ma'asi wa fihim man yaqdiru ayyun kiru alaihim falam yaf'al illa yushiku ayya umma hum Allahu bi adabi min intihi. Kita menengok ke hadis itu. Karena apa ya posisi kita seperti itu? Waruwiya lan den riwayataken an Abi Sa'labah Al-Khasyani. Annahu setuhune Abi Sa'labah iku saala takon sapa Abi Sa'labah Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an tafsiri qauli ta'ala saking tafsire dawi Allah Ta'ala la yadurrukum man dalla idza tadaitum. La yadurru ora mbahayanikum ing sira kabeh sapa man wong dalla kang sasar sapa man idza tadaitum tatkalane oleh pitutuh sapa sira kabeh. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi ya Abu Sa'labah tahe Abu Sa'labah mur perintah sapa sira ka sapa sira bil ma'ruf kelawan bagus wa wanha lan nyegah sapa sira anil mungkari sanging mungkar fa idza ra'aita mongko tetkalane ningali sapa sira syuhan ing medit mutoan kang utawa ing wong kang medit utawa ing medit mutoan kang denut wahawan lan hawa nafsu mutbaan kang denut wa dunyan lan dunyo mu'assaratan kang den pilih wa ijaba kulli dhiroin lan ing ujube wong kang anduweni pendapat biroyihi kelawan pendapatnya dhiroin fa'alaika mongko netepono siro binafsika kelawan awairo wadak lan tinggalo angka sangking siro al awama ing wong awam ngeten. Inna min waraikum setuhune iku saking mburi ira kabeh fitanan ana pira-pira fitnah kakita ilaili kaya fitnah
tugelane wengi fitnah jus dari suatu malam al-mudhlimi kang peteng lil mutamassiki iku tetep kedhewe wong kang cekelan fiha ing dalem lail bimithli ladhi kelawan sak padane fiha ya bimithli ladhi kelawan sak padane barang antum kang utawi sira kabeh iku alaihi netepi ing atase aladhi ajru khamsina utawi ganjarane wong 50 mingkum saking sira kabeh. Kila den aturaken bal minhum balik saking wong awam niki wau. Dawa waraikum niki wau. Ya Rasulullah duh Rasulullah qala. Dawuh sapa kanjeng Nabi la ora bal minkum balik saking sira kabeh. Li anakum krana sedune ira kabeh iku tajiduna nemu sapa sira kabeh alal khairi ing atase kebagusan akwanan ing pira-pira kanca wala yajiduna lan ora padha nemu sapa kaum alaihi ing atase khair akwanan ing kanca.